Gus Spanyol kuwi nang maratuaku. Sapa? Lamin. Lamin ki maratuaku. Ora enggak sakit ta, Bu? Ngono. Ah, aku wis kesuwen tak dobrak deyel. Lawange mbok saduk. Heeh. Lah piye? Lah bojoku lah kok remi to karo dokter. Apa gendong. Cuy, saduk. Ewu ha. Iki ana pawongan sing arep aduh ya kuwi. Entek ngiler. Di dunia. Tapi bayangno nome kaya apa. Aku abah. Ayo Sugeng dalu, selamat malam Cak Komet, Cak Slendro. Selamat malam Sugeng dalu Mas Didik. Wah, luar biasa. Ketemu lagi. Nggih, dalu mboten panggih panjenengan. Iya. Dalu punika saged silaturahmi wonten Pelemahan Lor nggih. Pelemahan Lor. Sembah kasuwun ingkang sepisan kula aturaken kagem bapak kula. Sapa? Panjenenganipun Haji Buat Santoso. Pak Santoso. Juragane bis. Heeh. Kaping kalihipun kula aturaken salam takdim kula katur panjenenganipun Bapak Panitia. Bapak Lasiono. Sedaya warga masyarakat Pelemahan Lor. Mugi-mugi dipun paringi panjang yuswa sehat walafiat. Ya. Malam yang spektakuler dalu punika. Spektakuler ya, Mas. Wayang kulit disumeti mercon. Wah, tenan kok piyai kene sembodo. Acarane apa iki bengi iki, Met? Final Piala Dunia. Iya, awake dhewe ngenteni final Piala Dunia. Bengi iki piyai kene nekake wayangan sing meriah kaya ngene iki acarane apa kok kaitane karo Piala Dunia iki lho. Iki takoke ruwen-rena wis karuan wayangan kok. Lho, maksudnya acarane iki lho apa duwe gawe apa sunatan apa nikahan? Bersih dusun. Lah kowe kok ngerti lah kok muni kowe iki nek acarane. Lho nek tegese nek Piala Dunia rasa dipikir. Nek engko iki tetep panggah Prancis, ya Pak ya. Kowe iki jane mudeng bal apa ora? Bal-balan Piala Dunia World Cup. Wis ngerti, Prancis wis kalah ya, Met. Wis kalah ya? Iki engko finale Arab kali Belanda nggih. Lah aku lho apik kuwi. Apik kuwi. Arab Belanda. Arab ka wis mulai dhisik kok ya malah. Spanyol karo Argentina. Apike iki engko ya pas wayahe gara-gara ya toh. Kene teke proyektor gak usah gara-gara nonton layar lebar nek kene bal-balan. Kur bal-balan rampung mancik wayangan meneh. Ngoten pripun? Pripun Bu cocok mboten? Nek saged kolaborasi. Piye? Dadi kelire wayang ning dienggo nonton bal. Lah ya mula kuwi. Dadi engko nek wayah bal-balan mulai wayange mandeg sik. Digenti bal-balan. Engko nek bal-balane rampung wayang dagelane. Ngoten nggih Bu nggih. Setuju toh? Ayo Met, suara rakyat adalah suara Tuhan Met. Lha kok medeni wong malah kudu dituruti paling enggak iku dadi engko rampunge wayangan iki paling enggak jam 11 ngoten nggih. Iki wis kliwat. 11 awan iki lho. 11 awan kowe dhewe ae kene wegah kok. Kok wegah lah kowe ora aku wis ora tak pikir engko ora nyenengne karo panitia. Aku Spanyol menang ya wis gak patek seneng. Jago kula kan Argentina. Lah bojo kula iki Spanyol. Kaitane apa kan kudune mergo Spanyol kuwi nang maratuaku. Sapa? Lamin ki maratuaku. Oh, Lamin Yamal sampai aku engko ngetokne nek aku seneng Argentina, aku turun jaba. Mula timbangane aku mikir engko tuku jero apa jaba, engko ki aku gak mulih. Oh ngono. Lah ning ndi? Karaoke. Kuwi ora kena kanggo conto nek iso iki rukun kaya piyai kene grapyak semanak sembodo. Panitia awake dhewe teko langsung ditokne apa-apa lho, Met. Walah, opo metu kabeh. Lah iya, wah. Kopi yo enek. Kopi. Piye rasane, Met? Pahit. Lali ra kei gula napa. Ning mboten napa-napa senenganku kok. Kowe nek pahit napa legi-legi yo ora apik, kowe gulamu dhuwur kok. Kenek gula. Kenek gula iki gampang ilange. Olahraga. Mboten. Ngombe obat. Sanes. Terapi. Disirami banyu mesti ilang. Karek kenekmu ning ndi, Met? Nek nang sikil mbok sirami banyu sikil gulamu ilang, Met. Lho iki bisa piye? Kenek gula iki kira gepok karo gula ngono ya. Lah ya kowe iki kok diabetes. Kok diabetes kok diabetes. Pelemahan Lor. Iya, Mas. Wah, ini dusun nggih, Pak ya? Dusunnya luar biasa iso wayangan lho. Lah sebabnya apa dusun kok iso nanggap wayangan? Ayo mergo
Ora. Donature kuat iki nek trimo iki ditanggapne iki 5 tahun lho jek kuat iki nek Pak Kaji Santoso duwite kadung akeh kok Met. Berarti pun tepang kali Pak Kaji Santoso. Wis kaya pakku dhewe to Met. Sing pundi to? Sing dijajali. Alah kowe iki kok karo Pak Haji buat Santoso kok ya ora ngerti to. Ha nggih. Kowe ngerti apa ora? Halo Bapak Haji buat apa? Susah buat apa? Lambemu. Kowe iki juragan bis yo duwe Iya. koperasi daleme pirang-pirang kene lho Met ora dinggeni. Wis Bise ero. ning perapatan kono ya ana mahkota lho iki bise kagungane Pak Haji Santoso. Berarti pun Lho, apa? aku ya wis biasa to karo Pak Haji Santoso. Sing iku. pundi to Pak Haji? Ya. Ayo tolah. Jadi wis kenal. Wis hafal. Sing batikan Met. Sing kabeh bathikane. Lha panitia biru-biru batik tok. Iku panitia to Met. Tak kira mang santunan anak yatim. Lah panitia Oh panitia ya. Pak, lah kowe ngerti kera? Halo, wong kene sing ditelepon nek Awakmu aku ditelepon. telepon. Ma tanggalan kosong. Langsung mbok tampa. Langsung. Iki nak ngejab wis 4 tahun yang lalu kok. Lho iki Mosok to, Met. Mat? Iki duit wis ora petek enek iki engko. Nasibku piye kok duit ora enek iki? Ya wis lunas kok engko ya. Lho lah aku piye Met iki? Omahku bluro lho adoh lho. Lah nyapa aku mikir keluargaku ora wis bingung mikir kowe lho. Pak Haji Santoso piantune Pak nang pundi? Lah. Nggih Mas, leres. Lho, dudu lho Met iki Met. Kanane. Lho, kanane iki Pak Babinsa Met, Pak polisi kuwi. Lah iki lek kanane malih. Dudu ki Met. Mosok kanane neh kuwi nganggo jaket kuwi Met. Mboten pun ngeten mawon sing Pak Haji Santoso ngaku. Lho, Malah mau perintah. kowe kok Pak Haji Santoso iki piye? Menika kuwi sing dalu Pak. Sembah suwun Pak Haji Matur Santoso. nuwun. Sing jejer karo dan Kapolsek kae Bapak Kapolsek. Piyai iki nek sembodo ya ngono kuwi Met. Tidak banyak bicara tapi banyak harta dan kerja. Ini yang patut kita contoh awake dhewe iki. Mula didongakno masyarakat pelemahan lor menika Lore aja dawa-dawa. ben menekankan ngono Lah lho. ya, kowe ndongakno ya pelemahan lor aja sampai kidul Met. Yo kidul dhewe. Kidul somen wong nanggap dhewe. Kidul angkat dhewe sampai kidul. Somen bedudukane kono dhewe. Kono bedungane sok ben ae. Sukane kono dhewe. Somen awakmu melakone ding ya. Tuku. Nah kula yo enten ramen-ramen mesti teko ngoten. Enten son ya teko ngono. Lah wong terop barang ya moro. Moro wong kula niku kaper dadi. Ya iki didongakne. Iki didongakne muga-muga piyai pelemahan kene. Lor, pelemahan kene piye to kok? Ya pelemahan lor kene. Kudu muni lor. Iya, iya. Soale nek kidul. Iya ya. Pelemahan Lor. lor. Mugi-mugi sedaya kemawon dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Sugih Allahumma. Amin. Sing semangat Bu, sugih. Ngono Ya ora ndongane kok sugih muga-muga tak dongakne anake dadi anak sing pinter nggih Bu nggih. Pinter nggih. pinter tok ke Pak Kaji ini apa tuku bis nggih apa? Yo sing penting sugih, gitu Pak nggih. Ya iya no. Sugih no. Lah kowe dapurmu tekan kene nek gak pokok bayaran, apa iso tekan kene? Lho, Sing iso bayar ki yo wong sugih. tapi setidaknya kan pinter Met. Nek ora pinter kowe ngapa dadak sugih kuwi? Lah ngapa? Kudu menungso iki kudu duwe skill, kepinteran, kecerdasan, SDM-e diperlukan. Lah kowe apa ora melek? Iki sikil tengen. Iki sikil kiwa. Sampeyan ngejak dagelan kocrok ya, Mas. Loh, sing apik kocrok ngene iki. Ngene iki lho. Sampeyan iki bolon ndi? Aku bolot tik. Pancene omong karo TB iki angel ya, Mas ya. TB matamu. TB matamu. Lali-lali Ayo cangkemmu. Kulinamu. Kulinamu. Kula nek ora tak ban lho, Mas. Sorry Met, lali aku. Beda nang kono gundul. Ya omole karo cah Jonegoro ki angel. Setidaknya iki nek duwe anak sing pinter cerdas kuwi idamane wong tua ya Met ya. Zaman piye anak sugih ya malah wong tua bangga. Pinter nggih Bu nggih. Sugih, Allahumma. Banter. Berarti penting sugih. Sik ancen kono kowe balane Pak Haji Berarti Pak Haji dadi wong pelemahan lor kene iki luwih penting sugih timbane pinter ya. Nggih no. Sik Nyatane jelas. Ki tak tekokane sampean ning sor pelem ya Dik ya. Sampean balaku nggih. Alah. Bolo kok ngerayu. Sampean tak dongakne anake pinter amin Allahumma. Sampean muni amin ngono lho. Amin kok mau peksa ki lho. Iki kok kene. Met tak omongi ya nek Ya, duwe Pak. anak iku pinter. Bocah pinter. Sok nek gede dadi dokter. Oh. Dadi anak iki nek pinter dadi dokter.
Apa kabeh dokter pinter? Pinter to met sekolahe wis suwe lho met kecerdasane lho. Lah nek pinter nyapa aku mriksakno bojoku kok ditakoki. Takoki piye? Ini kenapa ngono? Lah nek pinter mesti ya ngerti to langsung suntik ngono ae. Berarti gak kabeh dokter pinter. Maksude dokter ditakoni pinter ki keluhane bojomu sing dirasakne apa? Lah mbah aku ya ora melu ngrasakne kok. Lho. Wong sak priksa ya tak priksakno ngono. Kowe ketoke kok keluargane dokter ketoke. Lho. Ya ora maksude kene. Tak takoni ya. Piye? Dokter umum karo dokter kewan pinter ndi? Ya pinter dokter umum to, Met. Lah lagi ngene salah kok. Dokter umum ki kudu ngerti penyakit, strategi piye cara pengobatan. Obatnya iki panas ki apa? Kowe iki kakek ngomong ning kliwat. Lho. Lah nek kowe piye? Ya pinter dokter kewan oh, Bos. Lah kok iso pinter dokter kewan? Dokter umum kae teko dadak ditakoni. Keng napa Mbah? Keng napa Dik? Napa sing dirasane? Iya. Dokter kewane ora kok. Lah piye? Lah kowe apa tau ngerti kok sapi diperiksa kowe lara apa Pi? Sirahe ngelu apa piye Pi? Dus kowe lara apa Dus? Lho, pinter dokter kewan langsung teko suntik. Gitu Pak nggih? Heeh. Wah, goblok. Oh iya, nek cara jujur-jujuran ki malah jujur anu ya dokter sapi ya dokter kewan ya. Iya ngono. Soalnya dokter menungso nek dokter umum ki iso berskandal karo pasien. Bisa berskandal. Salah satu aku dhewe skandal kok. Karo pasienmu. Aku dokter minta antemi. Lah nyapa? Lah aku bojone resmi lho. Lah kok ini apanya? Suaminya, Pak. Tunggu di luar. Ngono ki. Ecal, kuwi bayangna to. Aku iki bojone sah lho. Kok kon ngenteni njaba? Lah bareng ning jero tak Kowe diabani doktere ngono ki. Doktere muni piye? Kowe apane bojomu? Bojomu kan ngatini. Ngatini tak tabuk sisane. Sapa bojomu ki kok Vanessa Angel. wis matek lho, Meh. Urip neh. Dadi bojomu Iki sing B kok. Oh B. Dadi masalah Vanessa. Mbak Angel. Lah ya ditakoni. Mbak Angel. Niki suaminya? Iya. Tunggu di luar. Aku hanya tersinggung toh. Ning jaba kae aku semua hado-hado. Nang lungguh pinggire kae. Lah kok krungu ibu ngono ki. Doktere rada genit ngene aku plas-plas ae kon jaba. Lah iya. Rasane Krungu iki kon jaba ya. Krungu. Doktere muni piye iki? Gludak seks iki opo ya aku ngono. Diapane Bu, bojomu? silakan tengkurap ya. Lho aku ngono. Aku terus mak teratap tuh. Wis urung-urung kok mengkurap aku ngono. Aku bojone rung tau mengkurapno e. Urung rena-rena lah. Urung padahal wis tau tik ya, Met. Tak kaplok. Iki mau lho, lanjutke iki. Tike kono karo nggonku beda. Kowe bojomu kon mengkurap. Mengkurap enggak sakit ta, Bu? Ngono. Aku wis kesuwen tak dobrak deyel. Selawangi mbok saduk. Lah piye? Lah bojoku lah kok remi to karo dokter. Kuwi jenenge kowe iki apa iki bojo sing ora bertanggung jawab kuwi dipriksa supayane penyakite ben luwih tenang doktere ora mbok jak omong. Gak, Lah wong kowe priksa ya tukaran karo dokter kae lho aku sin. Ora tukaran karak ya perkara matematika to. Doktere bocah tukaran. Nggih to. Dokter gigi kula lek nyoplokno untu. Priksa Nyopot untu. untu. Tak coplok. Nggawa teng kantor polisi perkara mriksane untu niki. Lho gara-gara ya niku doktere. Piye? Kudune nyopot untu niku rak 100. Heeh. Lah kula kok ditarik 1 juta. Ayo diskriminasi to ngono kuwi. Apa-apa? Mergo sampean- Diskriminalisasi. Iya. Diskriminasi to kuwi. Kok iso ditarik 1 juta lho, Met? Lah kula kan antri. Heeh. Kula nomor setunggal. Iya. Lah sing antri 10 tasik 9 to teng jaba. Kula dijabut. Waduh aku ngono. Luar Pak. Lah bareng krungu sambat kula niku sing 9 melayu mulih. Sing sampe melayu mulih. Melayu mulih. Berapa drog no? 1 juta. Lho lah kok akeh men. Lah sing 9 kae men melayu ngijoli. Waduh aku geger aku. Langsung. Wong priksa dadak padu karo doktere. Wis dhuwit 1 juta ya nggon nyoplokno untu. Aku saiki wis pathanku alah untu akeh nggopo aku ya ngono. Malah apik metik tanpa gigi yo. Api tanpa gigi kayak metik ya. Oh Tanpa sing gigi. penting iki kaya piyai kene iki didongakne dalam acara bersih dusun. Sun. Iki eling karo bibit kawit mbah-mbah sing mbah reksa ngawiti desa Peleman Lor kene, Mas. Betul. Iki apa iki menehi contoh menehi tulodo kanggo anak turun sing awake dhewe sok ben ngerti budaya. Ora Iya, ngantuk no. Mbak Cangi. Nggih nyun sewu Pak Didik, nyun sewu Pak Haji Haji. San. Ugi para rawuh sedaya niki nek mboten teng Peleman Lor mboten kula buka. Lho masalahnya apa? Asline bersih dusun, bersih desa niku rak pentinge ngresiki ora trima njaba ning jerone. Iya, ya lahir ya batin. Ya lahir ya batine, ngono. Mongso kala awake dhewe urip neng gone masyarakat ki kadang-kadang lali.
Lali sapa, Met? Tingkah lakune awake dhewe kadang nyakiti wong liya ning awake dhewe ra krasa. Lah kuwi sing penting, Pak. Niki kula omongke, contoh mawon. Contoh piye? Misale kula bareng kula kok sugih iki ta. Iso tuku ali-ali emas, gelang emas kabeh tak tuku tak gawe. Wong liya kamangka tuku siji wae ra iso. Lek ngerti awake dhewe sing kaya ngono kira-kira piye? Ya perasaane Ya, lara. Lara ati. nelongso. Lah kuwi sing angel dilakoni. Awake dhewe iso ya tuku siji wae pantese piye. Dadi wong liya gak kemiren, gak lara ati. Ora iri. Ngono. Dadi wong sing apik intine ku lho, malah awake dhewe iki kudu nulat apa sing jarene setan nang donya iki. Iki apik. Dadi ada filosofi. Setan kok apik iki? Apik, Pak. Met. Setan kuwi ra elek ketoke. Setan ganggu ning jeneng setan kuwi itu bisa kita pelajari melalui filosofi. Filosofi itu adalah makna yang terdalam. Iki nek nggone pelemahan lor ora mbok ucapne ya, Met. Filosofine setan ki lho apa? Iki kok nek nang pelemahan kidul nganggo iki apa ora, Met? gak no. Tak tapuk. Kayak ngomong iki nek gak ning pelemahan lor gak bakal. Sing kula ngertes iki, Pak. Wonten jenenge setan gundul. Setan gundul. Atau biasa disebut dengan tuyul. Apik lho tuyul ku, Met. Apik ana sing disebut sundel bolong. Sundel bolong. Kuntilanak, anak Kuntilanak. kuntil. Kok anak kuntil barang lho? Ya kuntilanak Pocong. pocong. Niku Iku iso dadi filosofi kanggo bersih desa ya, Met. betul, kita harus Menyadari Lah. bahwa kebaikan itu belum tentu dipandang orang lain. diawali dari setan gundul. Tuyul. Tuyul. Ini mengajarkan kita awet cilik itu harus bisa mandiri mencari uang sendiri. Itu tuyul. Dadi kecil kudu iso Mandiri. Oh iya. Iki tuyul iki barate wong lanang. Kon golek duit, Iya. mulih-mulih. Rasa melu-melu. Lho ya. Aku sing ngartekne kok. Iya. Setan gundul. Enten lagune. Lagune piye? Setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Aku Nyapa? setan gundul temokno duitku kuwi lho. Iya, lah yo. Seneras gundul ora setan. Lah yo niku setan gundul, Pak. Yang kedua wonten sundel bolong. Sundel bolong. Lah kira malah medeni to Met sundel bolong kuwi. Lho, kuwi ra sing wujude. Lah nek iki sing makna yang terdalam. Filosofinya. Maknane apa sundel bolong? Wong ki ngrasakno lara kaya apa, Ah. priya sedih kaya apa, Iya. aja dituduh-tuduhke ning disimpen dhewe mula sundel bolong kae ngarep apik, gurine ki catu. Bolong. Mula dijenak nih Sundel bolong. Enak lagune. Lagune piye? Sundel bolong. Nek gak bolong, aja Sundel. Kabeh kok sundel bolong nek gak bolong gak sundel. Kuwi filosofine sundel bolong. Iya. Sing nomor 3 mau kuntilanak. Kuntilanak. Ini mengajarkan kita sedih maupun senang itu kita harus tertawa. Mula kuntilanak kae. Lah aku melok kowe iki. Lah ya itu kuntilanak. Yang terakhir pocong. Pocong mengajarkan kita tentang kesederhanaan. Kok sesederhana? Wong ki rasane neko-neko mula pocong kae ya ngentek biyen saiki ya putih, enek kok pocong ngangge Batik. Batik ini yen saru ta. So ben kowe tak gawe ping ae ya Met ya. Untumu no. Sing nakoki kok ya malah lucu. Oh, sing penting ki rak ya bersih dusun kene iki muga-muga sak pungkure ngawontenaken pagelaran wayang kulit gemah roh apa? Tak cekeli dadi wong-wong iki ngerti. Dagelane stunting. Ya pancen urung entuk MBG yo. Dagelan loro kok sagel. Kowe ngece didongakne muga-muga piyai kene seger waras. Ya. Anggenipun pados sandang papan saha pangan diparingi rejeki kathah tur barokah. Iya, Mak. Nah, muga-muga sehat nggih Bu nggih. Anake muga-muga pinter kabeh, sukses sugih kabeh. Muga-muga tahun depan iso nimbali pagelaran wayang kulit Mas Didik meneh. Amin. Iki sindene kuatah nggih Pak nggih. Iki ngundang sinden Met. Nggih dadi sinden iki yo nyanyi, yo joget, yo nembang, yo mbanyol. Menghibur. Menghibur iki dadi iki sinden-sinden iki karo ketoprakan Met karo mlaku ngunggane sinden-sinden. Nah. Nggih Mas nggih. Ya, karepmu piye acaramu? Lakone Joko Kendil Met. Joko Kendil. Nggih no. Aku Kowe nang lali biasanya karo TV lho lho. ora Ketoprak. Aku ora tau toprakan, Bro. Iso Met iki dagelan itu harus ngerti apa-apa mesti mak komen iki suarane nggih apik. Iki kok dadi Joko Kendil. Aku sing pas dapuk aku to peragaanku, pemeran sing pas kanggo awakku dhewe Met. Dapukmu apa? Kula kan gede dhuwur, Pak.
Nggih. Nggih. Kowe kaya bal bekel nek gedhe dhuwur iki lho. Kowe nyenengne aku ndak iso piye? Iya ya. Ketok padhep mengarep lho to. Kowe iki nek sing apik kabeh raine ya jembar siji sing salah. Apa? Lambemu keciuten. Tuku sing rada ombo. Lah kaya Bagong kaya kae aku. Aku dadi pakane. Dadi ngiras-ngirus nyeluk sinden. Nyeluk sinden diceluk piye sinden iki iso nyuwara kabeh apa ora? Oke. Sinden-sinden kabeh iki engko arep mbok lamar. Heh? Iki mbok lamar sinden-sinden. Lha iki ku nak gulem kabeh apa aku gak jeleput. Sing arep gelem karo siluman nyambik lho sapa kepedean iki lho. Upama. Ya ditakoni sik kira-kira gelem apa ora? Oh iya ya. Nggih sik iki dapakmu truduk. Wis iso ngeprak apa ora? Iso. Piye jajal? Sik Mas. Yo. Ndendi to kowe? Lho. Ya ngangge lambe to Oh, metek nganggo kene. lambe, iya. Tik. Lho, tik. Tik iki Mbak Santi. Anu, pringit. Suwe gak ketik. Bumbunge cilik. Turuk ngono lho. Lha kok iso kok gak nyang. Totok. La sarwan endraku ngaku pinta. Tok yo masih kakean Matane. ya ora masih iki lho Mas. Ya pas ya ora pas. Kene dandan sik dapakmu Joko Kendhil. Aku ngejak kowe kok malah rekoso. Sing minane gak ngene lho. Tapi murah iki. Murah iki. Tenan ora Mas? Wah, udah undane kok. Iya. Itu 5. Layan aku kon mangkate mergo murah aku ya. Kene. Ayo kene. Tapi ya bener ngene ya, Met. Lah yo mari. Murah tapi apik gak apa-apa ya. Lah, ya murah apik ning. Oh, sing dinane elek berarti Mas. Mas Yon jare kowe elek, Mas. Ora. Kowe dadi apa? Lembuh. Rambute ora ngono kuwi. Wah, ya Joko Kendhil kok ya ngono kuwi rak malah dadi Joko Tik. Wes kene diandani sik kowe, Met. Soale iki Joko Kendhil iki. Wis manut to kowe iki. Tuwekane Aril ini. Nang ngene ganteng. Iya ya. Ah, Aku ganteng, Pak Ndru. ganteng. Kok Tenan? binding lho suarane lho. Binding Joko Kendhil ya Mas ya. Kowe tau ndelok toprak lah. Enggak. Suarane piye? Nah, engko terus nyanyi bareng engko kowe ngerayu karo nglaman ning kono aku. Kok apik ngene ya Met kowe Met. Aku dhewe gumun kok. Aku dandani apa kae apik. Suarane piye? Kowe ya binding to. Ya yuk. Aku ene ape amar. Oh iya. Tuk ne. Iya no. Tok. Tok kempe bindeng. Parinengga sagungi pakurmatan para lenggah kakung sumono putri kang satu hudat kinurmatan. Nek siarane, Pak. Sesarengan sandiwara ketoprak siksa budaya. Lah sing disiksa sapa iki? Lah urung entuk mangan iki, Met. Siksa budaya. Cahya sumirat budaya. Mijil saking lalat dan bumi Kediri Jawi Wetan. Jumbuh kalian pamundutanipun Bapak Panitia ing dalu punika ngersakaken salah setunggaling cariyos Joko Kendhil Jatuh Cinta. Paraga ing dalu punika badhe kula aturaken. Gusti Hadipati pun asta panjenenganipun Cak Slendro seniman saking Ngayuk Jakarta. Parandening Widya-Widyawati, lek mercone jep ora lek? Tasik. Dadi kok nek pas muni gebyar Gebyar. Kene sak deren 15.000, Mas. Oh iya. Widyawati pun asta pesinden Cahya Sumirat. Ing telenging cariyos ing dalu punika mangke pun panjenenganipun Raka Mas Joko Kendhil pun asta panjenenganipun Bapak Komet. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncarane bangsa sekali merdeka mercon lek tetep merdeka. Tok. Ya aku ya pemain yang ngiras mercon. Ayo we teko. Lah, mercon nusul ya oleh Lek. Ya, Sekali merdeka tetep merdeka. Tok.
Ayo teko. Assalamualaikum. Cuk atuh. Aku assalamualaikum ora? Yo iki kok. Kula ingkang suwun. Mlakumu pincang. Pincang piye pincang sikile? Sikile. Sikile sikile. Sikile. Ora suwek raiku kok. Sikil ana yo loro ki tok. Ngene salah. Apa rasa go sikil? Nanti mlaku piye kok. Ngene wis ngene yo pincang. Kula ingkang sowan sinuwun. Kula pun mboten nampi tamu malih. Yo. Iki nak ngono toprak ra jalan lho. Kok toprak gak jalan piye? Jere karo ngedeke sindang. Iya ya. Kula ingkang sowan sinuwun. Heeh. Sapa iki ana pawongan wis ngadang ning gone tengahing ngarep lawangku sapa iki? Enek ratu sikile sak ugel to. Iki ratu anakan iki. Ratu anak. Niku sinuwun Suarane ketoprakan ngene nek. sinuwun tremos. Kok tremos ki? Lah kowe ndek kok. Jur sliramu teko ning gone ngomahku. Aku tak melok nggonmu. Ya, ngene ae toprak saiki. Oh ya. Iya biyen. Ngene kayak sapu tangan. Kula ingkang sowan kula menika ngajak kendil. Sapa? Nyangka kendil. Jenengmu sapa? Saru. Jangka kendil. Saru. Lho, omong karo ratu kok muni Jawa mau. Nyangka kendil. Iku lho Saru. Lah mau mbok kon ngono. Maksudnya nek gak jelas ki dingenekne. Oh iya. Jaka kendil. Joko Kendil. Nggih, Sliramu kok teko ning gone Kadipaten ana wigati apa Joko Kendil? mengkaten sinuwun. Anggen kula sowan menika, anggen menika badhe ngaturaken tik. Lho. Badhe pados tik-tikan. Badhe nglamar. Sopo sing ape mbok jak ngamar? Lan jenengan nggih gadah putra kathah, duka mungkin sing niki napa sing nika rak nggih enten sing purun. Pancen putra putriku kabeh yen wedok kiayu dasare bapak ya bagus gagah pideksa Joko Kendil. Baling-baling bambu. Ki Ratu Doraemon. Kowe pengen ngerti karo putra putriku sing arep mbok lamar? Nggih, sinuwun. Kene nduk. Nggih. Aku dasare wong tuwa ora duwe kuwasa kabeh ning gone anakku ya Joko Kendil. Nggih, sinuwun. Mergo bapakku ora duwe kuwasa kabeh iki anakku lamun yen penglamarmu ku ditampa bapak ya matur nuwun. Sami-sami. Kene nduk ngadeka Cahayu turuk. Doprane. Iya iki. Oh, cek terus. Lololo lelele. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Tok tok. Tok tok. Tok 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 tok. Widyawati putranipun Rama Cahayu. Matur nuwun nggih niki mawon mboten napa-napa. Meneng. Meneng lho, Mas. Ngaru Gusti arep pangandikan. Nggih anakku, Injih Rama. sliramu tak timbali ning gone pangarepane Rama Wigati sing arep tak aturke karo kowe Cahayu. Injih. Iki ana bedigal sing arep nglamar karo kowe. Bedigal Rama. Pawongan lho. Lah ya. Ana pawongan sing arep nglamar karo kowe, bocahe jenenge Joko Kendil. Kendil. Kira-kira mbok tampa apa ora? Tiang niki Rama. Ya iki sing aran Joko Kendil. Ya tiang niki Rama. Niki Rama. Piye anak? Joko Kendil kados kecot lempoh Rama. Kowe krungu? Mboten napa-napa, Rom. Lho. Ma, kowe darani karo anakku kaya bekecot lempok. Kowe mbok tampa apa ora penglamare Joko Kendil? Kula mboten purun Rama. Kula mboten napa-napa. Lho, Tapi kula mboten purun. Lho, aku gelem. Tapi kula mboten. Mboten rapopo.
Lah sakmene mbiyen engko ra ya nek sing nyantol. Oh iya ya, Nduk. Yen kowe ora gelem ora apa-apa kene kono. Ije Rama. Ngger putraku kene nyaket to karo Rama Cahayu. Lah iki gak tinggo apa-apa. Lah iki ora gelem karo awakmu. Oh, tak kira. Nduk coba wangsulana karo Joko Kendhil wonge arep nglamar karo awakmu. Wonten dawuh Rama. Joko Kendhil, Nggih. Kula Ndara Putri. apa pancen bener yen sliramu arep nglamar kelawan aku? Nggih ngoten wontenipun. Kula menika sinten sing purun? Insyaallah. Ketoprak kok insyaallah kuwi lho. Kowe ketoprak wis mualaf ya kowe iki kok. Insyaallah. Kula badhe nyenengke calon garwa kula. Asing. Ya ampun. Kosek to Joko Kendhil. Lho. Simbau reksa. Kebes nganggo. Pripun? Kosek to Joko Kendhil. Mbok yo ngilo. Rupamu ki kaya ngopo? Kok teges kowe ki wani-wani nglamar marang putrane Rama? Lho, lembut kenging napa rupa kula nggih kaya wong kok. Tapi Lah wong rupamu kaya ngono lho apa ya pantes yen sinanding karo putrane Rama. Lho, sinten ngertos jenengan ayu kula elek? Lho, digabung. Mungkin dados e. Elek. Aku wegah Joko Kendhil. Pun ta mboten apa ditelat 2 minggu ya ngono gak penak balekne. Sik kaya tuku motor nganggo garansi. Mah ya wis to. Wong sakmene mbiyen. Kowe ora gelem. Mboten kersa Rama. Ya coba lungguh iki jek akeh putra-putriku ya Joko Kendhil. Nggih. Yen ora ditampa aja gelo atimu, lamun ditampa aja seneng atimu. Kene Nduk putraku kene Cahayu. Kene. Nah iki. Iki. Inggih Rama. Nduk putraku iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe, Nduk. Coba Jawa, wangsulana. Rama. Iki sing rupane. Kayak kuwi Rama. Bel. Bela ya. Sopo iki lho? Bela sapa? Bela sopo iki lho? Kayak kancaku karo kendingi. Iya. Bela Keadaan parah lho aku dadi. ning ndi? Heh, Ning ndi? bola tiba kene. Kulino iki. Gak. Nduk coba wangsulana karo Joko Kendhil nek kowe tresno karo Joko Kendhil coba matur karo Jenenge Rama. wau sapa ya Rama? Joko Kendhil. Joko Kendhil. Nggih Gusti Putri. Lah rambutmu ae wis putih kaya ngene iki jelas wis tuwa lho. Niki kula Semar. Semir kok. Niki kula Semir. Sampean arep nglamar putrane Rama. Menawi angsal. Lah iki bibirmu abang delewer kaya ngene apa pantes lho karo putrane Rama? Sampeyan kok ketoke kok ngelokne aku ra karo-karoan. Lah piye? Aku ki gur acting. Aku yo acting lho ning kene iki. Oh, lah kowe tak Yo, gak. ki piye ki aku? Ya ora gelem kowe ora gelem ya, Nduk ya. Aja gelem. Aku ora pura. Oh ya wis ra gelem kene Nduk, anakku Widya Susi ngadeka Cahayu. Rama, katimbalan dawuh. Wonten dawuh menapa panjenengan nimbali kula Rama? Gak nek helm. Nduk. Iki putranipun Rama Cahayu sing dina diblong Aku remuk iki jelas. dadi idolane wong arek-arek Cahayu. Enjet to. Pripun? Iki ana pawongan arep nglamar karo kowe. Kose, enggak. Maaf. Iya ta remuk. Sabar. Saduk. Rama, aku wedi. Wani ya, Kene Nduk kene. Manuta Rama. Kuwi buta apa? Apa ki? Syukur. Nduk. To Rama pripun? Iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe. Rama gendong. Yo ngono sekali-kali. Ngono. Kowe tak golekne bathi lho, Mas. Lah yo ngono. Wis sekali-kali atus bareng. Iki ana kene rada nyedak. Ah, gak engko remuk. Ora. Iki anakku wis jinak. Nduk, Susi, Widya Susi. Injih pripun Rama? Iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe. Kula badhe nglamar panjenengan Gusti Coba Putri. ngomong dhewe.
Kowe Nggih. Nyangket to Cahayu. jenengmu sapa to? Kula Joko Kendil. Joko Kendil. Nggih. Weh, saduk. Ewu weh, ha. Sik. Aku kenewu. Joko Kendil-kendilan rapaten. Met iki hanya adegan lho, Met. Adekan kono nonyone tenanan nek. Iki hanya adegan sekilas adegan ya Met ora entuk tenanan kuwi. Visum ye, visum. Tak tuntut selawit. Ora apa-apa, Duk. Nika lenten sing bengok mbok tewu. Nah, ngono kuwi. Kula manuk ora pak. Manut. Slenthik. Kuwi nek diselenthik korbane loro. Kene karo pulung ati. Iso suwenep. Coba Wang Sulono, Lek Susi. Piye? Apa? Sampeyan jenenge mau sapa? Joko Kendil. Kok wis wani-wani nglamar putrane Rama sing cacahe wae ge Lah ayu-ayu. niku nek angsal nambet. Piye andelmu apa wani nglamar? Lho, pedes wonten sawah kula nggih gadah. Takane sapa? Lho, dene tangga-tangga. Lho, Apa wis ngerti rabiku paitane akeh? napa? Kok mek rupamu kaya ngono lho. Mungkin kula tak celeng-celeng. Heh? Celeng. Lah wis rupamu wis kaya celeng iki. Lho, Piye ngenyek. Nduk Susi kowe gelem ora karo Joko? Ayo mah ta Rama wong kaya ngono. Nek karo Rama Gelem piye? heeh ta. Coba Rama rangkul. Plowok. Haji berarti Lara ta? lara tenan nih. Diomongi ya. Aduh, tangannya antep ya, Met. Aja ngono yono kaya absen. bareng petuk kedua helman. Aku tak nggo helm kok omahe. Ya ampun. Wes kene gak gelem kene. Cahayu kene. Tak golekno sing anu, Met, lemon, Met. Ngene. Lemon, Dil. Pokoke gelem ngene lho. Kene. Duk, Cahayu iki ana pawangan sing arep nglamar karo kowe, coba kono. Ah. Oh iki. Iki mesti gelem iki. Oke. Mesti gelem iki. Iki jelas glegek iki. Wilet Piye? Dalu Putri Ayu. Injih Kula sedalu. Joko Kendil. Jenengmu Joko Kendil. Nggih, badhe ngersake jenengan. Arep nyapa? Ha, nggih dolanan mawon. Aja njaluk mie lho. Mbok Mek, cicah no. Lah awakmu kaya cah cilik ngono e. Duh, suwe-suwe gedhe. Wis rupane kok kaya tekek. Padha karo mboke ya omong ngono. Lah ya kok kaya ngono to sampean ki? Gak gelem. Gak gelem kowe, Nduk. Ya omah to. Oh ya wis, kemo kene. Keton tiba nguri Ya wis, Nduk, ya Nduk. Kene. Kaya tekek kok. Kene. Widya nuli. Ngene. Nah. Widya nuli lagi kene, Nduk, kene. Nggih. Anu Budi. Kalau malah ingahingi kamu. Badhe ngambil kompo. Sik kok ngambil kom. Ora sedo mbok anu. Ora padha karo liyane lho, Mas. Wah ketok golek, Pak. Piye to Rama? Piye Rama? Romo. Ana maling. Badhe nglamar panjenengan Gusti Putri. Awakmu arep nglamar aku. Nggih. Wis ngoco wae rupamu ge, serupamu kaya rupaku. Kok ya jujur men to ya. Gregeten tak sipok. Sipok. Padha kaya copakine kaya geger. Kaya ngene kok wani nglamar aku. Heh. Tak. Ngomong. Ngono kuwi Gusti jawaban. Putri. Ngene kok ngomong. Ning kula elek ta. Ning saged ngayemke atine Ora iso. saestu. Aku mah ndek bojo kaya ngono. Aku mah Rama, aku Kowe mah ya wis Nduk yen mah. Kene anu putriku sing paling ayu pilihane wong aku kene. Hei. Kene lho. Ora iki. Ayo bal. Kene kono iki. Lagi Nduk putraku. Iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe wong ayu. Kula kok ditimbali wonten ingkang lamar. Oh, enek sing arep nglamar. Hei, coba. Gak iya aku. Oh iya, kita gak iya. Iki sing nglamar karo kowe coba matur. Mboten. Kata. Mboten Mbah badhe tawa tewel. Mboten anu, bincing sidon niku nyayur niku mboten.
Sampean jenenge sapa? Kula Komet masa lali. Komet. Komet to Rama. Komet iki goblok iki lho. Jare Joko Kendil. Kuwi Joko Kendil. Del, iki lho golek mae iki lho. Iki Ya sing iki arep Kang Mas Joko Kendil. Aduh. ya kuwi. Ya iki Rama, ya iki sing tak goleki Rama. Oh, sing mbok goleki Joko Kendil. Yen ngono wis titiwancine Joko Kendil omah-omah babat bakal malih rupa. Lampu Mas petengi Mas. Ki malih rupa ki. Lampu Mas petengi Mas. Malih rupa. Malih rupa metke rene adek rene. Joko Kendil Sik arung mati yo. Ora. Iki Mas, lah kene semuke semuk. Lampu iso matene ora iso tak. Meter derene. Lah Joko Kendil bakal malih rupa bagus. Kene. Iki lho. Met iki lho. Lampu siap. Yo. Nah. Yo. Yo. Waspada lah kok padha. Padha eleke. Kang Mas, Kene. sing endi ki sing tak pilih? Sing tak pilih sing endi kok padha? Iki bae. Ayo Kang Mas. Ayo Kang Mas. Ayo. Munggale. Nah, iki. 50.000. Ayo. Kok 50.000. Kene lho Mak, iki sapa iki Mae? Nah, iki wis lakone Joko Kendil wis kelakon palakrama. Dadi manten to. Dadi manten. Kang Mas Joko Kendil. Sampun wahyaning titi kala mangsa dedhaupanipun temanten kekalih kaya to cantu kok kodhok ngorek. Ayo ndang tik Kang Mas. Dangah dasar sing wedok ayu Sulistya ing warni. Dangan-dangan sing teko macan, Mbok. Nganten. Ngantene ayu Sulistya ing warni. Kaya Ayu Sri Kandi. Parandene sing kakung latihan stroke. Suwuk Mas. Hup, suwuk. Nganten anyar ngajak poli. Poli. Sorekku. Suwuk Pak Dik. Weh malah tukaran kono. Ngel, ora iso dadi MC kene. Mas, terus. Sampun cekar saking sasara pawiwahan Sirat Pojo tepaten kekalih. Temanten kekalih rangipun saya caket repepeh. MC Grobogan kuwi. Luwaksono. Temanten saribit hambalang gantal. Nganten lanang kene tetanus gitu. Op, kene saiki hiburan nyanyi-nyanyi. Hiburan? Nah, Nyanyi Pak. Nyanyi ya. Mbok menawi Nah, iki mae. Wis iki. Wis rabi wis iki. suweneng ketone aku kesiksa. Heh? Wis mae wis ora tik-tikan iki ora mampu tik karek Ora menangnya. Digua. Loh, nyanyi. Bentar. Maturun nggih, Mak nggih. Kok matur nuwun urung. Nyanyi ya, Mak ya. Nyanyi apa? Cuma kamu, Mak. Cuma apa gala-gala. Ku rindu Oh, isa aku lek cuma kamu. Tenan? Cuma kamu. Ding, Sayangku di dunia ini. Kok angel? Sayang piye? Sayangku di dunia ini. Tanpa kamu hampa ku rasa dunia ini. Tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Cuma Entek ngiler aku. cintaku di dunia. Aku mbayangno nome kaya apa.
Lah nome rusak, Met. Lah iki kancane padha nyewu lho. Sik. Kowe ngawur. Iki ngono tua-tuane sinden lho, Met. Iya, ya. Nek ora enek iki. Saya sepuh saya kathah santenipun. Iya, saya Anggih. sepuh saya ampun. Mila menika enggak, Mak, enggak. Heeh. Nyanyi sik ben nyanyi sak lagu ya, Mak. Apa, Mak? Sing penak, Mak. Sing duet-duet. Ya sing duet. Nggih. Kaya carane mboke mbak anake kuwi. Oh, mendem itu. Oh, lah kuwi. Apa? Mbah, Mendem itu. embra ini kita. Ya. Dru. Sapira, Dru? Anakku kowe apa iki? Mbok aku njaluk dikawinke Karo sapa to, Lek? Piye? Karo sapa ta le? Sing rada banter to. Walah. Kowe kaya Sembarah. Lah kupengku kok mbok dilah. Ngene kok ya jek tik. jebule kaya ngono tua-tua lah doyan. Aku terakhir beberapa hari iki seneng tuwa, Dru. Piye Pakmu anakmu njaluk dikawinke lho. Ayo wangsulana Ya kaya Wang Sulono to, Pak. karo sapa ngono. Ngono mau. Iki diwangsuli bapak apa ibu? Yo Bapak. bapak ibu. Karo sapa tale. Aja suwi-suwi. Minyak kapak jelas. Wah, ambune. Bar mangan apa kowe? Mbok tangane tak dilet. Can badhet tenan kok. Sing penting ana nyawane. Ayo bolos sikat. Yo. Nyambut gawe. Junjung. Aku ada ambak. Aku ada ambak. Mantuk. Wes dol Mat, wes. Met kandhane Waktune ya sakmono kuwi suwe sithik ngono dadi helikopter. Masuk ta Met. Helikopter. Iki wis diature mohon izin mbok pilih Bapak ya Pak Dhewe Met. Pak Haji buat Santoso menawi badhe nderek apa iki Derek nembang Suko Parisuko. tapi Wonten ngersake lagon mohon izin kali Bapak panitia nggih Bapak Lasiono sareng kalian Bapak sareng Lusiono sinten? Pak Lasiono Pak Lasiono nggih. sembah suwun sing wis karaya-raya nimbali pagelaran ing dalu punika mugi-mugi beliau panjang yuswa sehat walafiat. Amin. Mbok pilih wonten pamundutan Bapak. Monggo sareng. Monggo. Monggo Pak. Nggih. Nah, turuk. Nggih. Nah, iki kersanipun tindakipun Bapak-bapak. Lo. Kawonten Pak Didik. Nggih, wonten dawuh Pak. Monggo menika Nggih. didhawuhi Pak San ken minggah. Oh, nggih, mboten napa-napa. Nyumanggahaken. Badhe ngersakaken nembang menapa kalih sinten napa piyambakan. Nggih. Duet mawon Roro Jonggrang. Oh, nggih. Kalih sinten Bapak? Pun ya Pak Santi mboten ana apa. Oke, monggo Mbak Santi. Mbak Dik monggo, Mbak. Oke, karen Mbak Dik to. Malah jenengmu saiki anyar Sak sore Santi Mbak Dik. Kita sambut ada Santi. Dik. Ayo Mbak Dik. Roro Jonggrang nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Oke, alhamdulillah panggih malih nggih. Nggih, Pak Santi. Yo, diaturke yo Roro Jonggrang yuk.
Sewu Pak San. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungkung perang iki kanggo kudu rampung bela pati kang Mas Prabu Kupala sedo labuh ing Wonosegoro tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku terbe bebono candi sewengi kudu dadi ya jonggrang panyuwunmu tak turut Cahya Nuswantara Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan kowe aja kumalungkung perang iki kanggo kudu rampung bela pati kang Mas Prabu Kupala kang sedo labuh ing Wonosegoro tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku terbe bebono candi sewengi kudu dadi ya jonggrang panyuwun tak turut
Matur nuwun. Matur nuwun Mas Didi. Nggih, mugi-mugi lancar. Amin amin Bapak. Sukses kagem Cahyono Swantara. Nuwun, Nuwun. matur Mbah suwun nuwun. Bapak. Ya coba saiki nulik. Oke, Mbak Nuli. Ayo Mat. Siarno Mat, yo. Yo, ada cantiknya Jawa Timur Indonesia, co. Ada Nole bersama Cahyo Nuswantoro. Yo. Hei, kere. Selamat malam sugeng dalu Mbak Nuli. Alam. Pripun kabaripun, Mbak? Sae. Loh, Harus semangat no. wong metune dibarengi Semangat. Rupane elek. Loh, engko sesing ganteng. Iki tiga enek awakmu ora dimerconi meneh lho. Iki nyatane spesial kanggo Kamu awak. bohong. Kamu pasti bohong. Merconi jeti sisane kanggo awak. Jenek, gila. Asem. Iso pas suwangkem. Nek untune. Ngono ki rasane Emang apa emang? ambus ya. Ngene iki malah awakmu gak sikatan lho. Lho sumpah aku lagi ki mau sukatan. Nggo wanduk ya met ya pisan ya. Lagune napa Mbak Nuli? Mbak Nuli. Panten rambutan mboten, Mas. Lek tembangno aku iki lho jenenge Dian Bratasena ki lho demen aku. Ayo ben sugrak rame lek. Oh, iya. Bratasena melambangkan selentem ya, Mas. Opo kuwi? Selentem. Kok iso selentem? Lah emang Romo ya, Romo. Wah selendro kok selentem. Selendro. Keliru. Aku batinku kok teko. Wow. Kleru, selendro. Sabar Bi, sabar Bi. Ya Yon. Kabeh iki kekancan. Iya Yan. Memang yo kleru nyebut ngono lho. Ora apa-apa. Ya Pi ya. Memang diceluk sapa memang? TB. Ora oleh ngono kuwi kok iso. Ora oleh. Oh, TB. Ki lho. Cilane lho ya. Sesuk gawakno helm bener Mas Yon mau. Melo grup iki kudu siap-siap ndase rusak men. Lagune Dian apa ya Manas Bratasena. Bratasena. Tembang lakon. Ayo. Rekate Dian Bratasena. Ayo, Mas. Ah ngono kok tak tambahi 80. Guru Durna
wakas pan pupu sing nolo datan kang sinamung semua datan kandung wakas bisa Cahyo Nuswantara luar biasa. Pak No. Karepe tawa tewel. Takawaninge kang cipta kapapak guru minulya papan dununge sejati kepanggih yo Kenturetian Bratasena ngemban dawuh Guru Durna Bupati Susunging angin ati-ati kaning datan panggih kang sinetya wakas pan pupu sing nolo papan dununge sejati bangsa Sena Madiun. Bretasenane nggawa mercon. Oga. Kuwi dhewe torone gedhi kok meneh. Torone gedhi aku nggo ngombe dhewe kok. Nggo dhewe. Aku wis nggo tewel ora usah tawa tewel. Kawan ning apa dununge sejati Terima kasih. Yo.
Yo, saiki papat yo, heeh. Sinten iki? Papat semuanya yuk. Fafat. Sapa kuwi jenenge Wiwin, Pira-pira? Susi, Rere karo Indah. Indah yo. Piramid bocah piramid. Pira-pira Mas bal-balan? Yo tombok kangen. Durung. Dereng. Durung. Fafat. Fafat 50 teko kabeh iki. Fafat. Fafat 50 sone wis apik. Ya Fafat 50. Yo tombok kangen yo. Ah, iya. Udah tadi rasa kangen wis iso mari. Cakomet. Tak Sridro. Dawuh Mbak Cangi. Nyadong duka ya. Leres. Menawane ana tuna dungkape ana kladuke anggone awake dhewe gegojekan. Kapeksa tak punggel semene anggone ngaturke tetembangan anggone gegojekan ing sesin limbukan. Heeh. Leres. Mengko pamundutan dipinangkani wancine gara-gara ya, Mas. Nggih Mbak Cangi, Mbak Limbu. Sadurunge sampean mudhun panggung aku nyuwun donga sampean kanggo warga masyarakat ana ing Pleman Lor kene, Mas. Nggih sembah kasuwun Mbak Cangi, Mbak Limbu ingkang wigatos dalu punika ngawontenaken adicara bersih dusun nggih Mas. Pleman Lor. Mugi-mugi sing petani tandurane dadi, sing pegawai negeri mundak pangkate, mundak bayarane. Amin. Sing cah sekolah muga-muga pinter dadi anak ingkang migunani nusa bangsa tuwin agama. Nggih, Amin. ugi mboten kasupen nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun jroning kula gegojekan kalian Mas Lindrum menika mesti wonten klenta-klentunipun. Nggih. Matur nuwun Sembah nuwun. Mas Cange. Ketemu liya dina ya, Mas. Nggih. Berkah barokah sakabehane. Yo, mbajutke pakaryan yo nonton ke ngopo bajute cerita yo. Sari